Bisa-bisa nggawa menungso ning omah iki mbuh kuwi kancamu apa pacarmu? Sino? Sopo sing ngono kanca rene? Ngomong gimana ngomong apa? Ngerti ora? Iya Pak. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Weh! Apa Pak? Rene! Bapak tak omong karo Willy. Kowe aja wani sepisan-pisan nggawa menungso ning omah iki mbuh kuwi kancamu apa pacarmu. Ngerti ora? Iya Pak. Wes nyamanan. Yang mbok ngene pemahira to. Duh. Besok neh wae lah, engko menyak lu ngoy. Ah lu ngori ndi mengi-mengi. Ya pokoke lah. Ya wis lah sesuk neh wae lek dolan wis mengi. Oh ngek jasik jam piro ye. Ya wis karep ro piye. Ya nyongke mau ngak turu mahira to. Nyongke nak bali ning omahnya ya adoh. Jane wis sae wis bengi barang. Wis lah ayo. Nek ira nomah tak pergi ya. Yang mau ikut dia. Apa? Duh, aman po ora yo. Tuh, nang ngene kok ora betah ya. Metu wae apa ya? Wi. Akhirnya apa? Hanya yuk kon turu piye? Oh iya ya. Ya wis ini turun. Iya siap. Bawa wani ngapusi yo. Ngapusi yo. Sopo sing ngono kanca rene? Ngomong gimana ngomong apa? Wah, namun ae.